pagi pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golek nang ndi kok iso ilang ae iki yo. Ibu nganu, Dok. Ibu ning anu apa jenenge? Ning ATM. Ki kodang langsung balik. Ono neh. Ndang anu tak syuting sepurane ya pemirsa. Pokoke napa? Ndek wingi rong dina mboten damel video. Ndek bengi aku dikon mulai karo Repah, maksudnya kon rene mboke awake gering gantian kan Bunda Dewi siang pulang ngurusi omah terusan aku mulai ning Kendilan Dik iki kan mulai ning Kendilan jam 1 bengi terus iki mulai iya yo dianuni dhewe masa ibu ambek nyuting nganu ya wis tak ono mulai ning gone Kinara ya jam bengi pemirsa jam-jam 10:30 ketoke terus tanggo istirahat nih tak ono syuting aja yo kongko ora tak ketokno ibu ini iki mbok dibukakno cul lho bukakno Intan reksonane tak tinggal pemirsa biasanya kan sik tak ngomong biasanya kan tak awasi aku tak onokno aku ning keleke iki tanpa pengawasanku 3 dino wis entek pemirsa sak menes gak apa-apa ya dikabari mak ngatini yenane Bu gelange Intan ical mboten apa-apa mak pancen nggih mungkin mboten rezekine Intan kula coplok kula kan ndeleh omah dinggo nek buah-buah mawon wis nek minyakan sithik Nduk nggih mboten purun nggih pun kersane nek ngoten niku ndekne kan kersane ambek merenung aku ngomong. Terima kasih nggih pemirsa sing sampun mendoakan untuk Bayi, untuk Dio. Terima kasih untuk semuanya yang tidak bisa saya sebut satu persatu, saudara, Mbok D, Pak D, tetangga, Mak Malam dan grup. Ini kono mang mak malam. Iya. Jare sapa? Jare ibu lah. Ndek bengi. Karo sapa? Mak Malam, Mbak Sri, terus Mbak Sum sing ape wah nganten ibuke Agung kuwi. Terus anane Mak Meni numpak sepeda motor. Terus Mbah Dasi. Tapi Diko gak dijak yo Gak lah, Diko anggek pemulihan wong Diko yo bar sakit. Terus Mbak Wit, Mbah Dasi, Mas Panji. Anake sing cilik. Oh gak, nek anak kecil kan tidak boleh masuk atau ning jopo ning parkiran Dita. Pokoknya dan Mbah Dami. Angger-angger tak jak dolanan anake iku adike Panji. Gentenan sih pemirsa engko aku rono. Engko terus mbok genten Dik Susi apa Dik Dewi sing mulih sik ngono dadi gentenan Repa ndek bengi yo sampai bengi adike dititipno ning kene. Yaya mbek Yoyo gak tukaran, Nduk. Gak. Dekne gak aju ning kene soalnya ora digawakno salen mbek Repa. Oh ngono. Ambek adike aja tukaran yo Nduk sing rukun ya. Kok Pokoknya matur suwun. Matur suwun semuanya nggih. Doa-doa jenengan, kebaikan jenengan muga Allah ingkang bales kebaikan jenengan. Ndek ini kan ning kono. Pul ambek Dik Dewi, Dik Susi ya Repa kae Mas Dimas, Mbak Indah yo bengi kae rono. Mbak Indah yo tamune akeh terus apa jenenge? Wis nang wedakan. Ayo golek kethokan gugu. Iya. Atur suwun ki aku ki biasane ki nek sirahku ngliyer-ngliyer kuwi tak ombeni antimu. Lah aku lali gak nggo antimu. Nggowane ki Histigo ya pemirsa. Tak ombeni Histigo rada sirah cik ngene meneng ae aku. Terus tak nggo lungguh sawen-wen tak nggo lungguh tapi mripati rasane ngwancing ngono lho. Ngwancing ngene. Terus aku tak ombeni banyu putih. Tak tukokno teh hangat metu. Soalnya ruangannya kuwi anggere nggo tumbas maem apa-apa kuwi kan yo adoh le. Aku ngegrep yo ora iso.
Sing iso ngegrab Repa pas ngurusi adik iki mah yang ngene mboke mulai piye sing ngurusi Yayo Al. Aduh Dok, aku gak iso Dok, maksudnya iki Bude ya bukane emoh. Maksudnya iki pertama kan ngetero Yayo dhisik, ngutus ngetero Mas Al. Aku sirahku jek ngene Dok, aku ndek bengi mulih kuwi. Balik maksudnya balik ning gone Kinara kuwi aku alun-alun pemirsa. Walun tekan kono kuwi ketemu karo wong meninggal. Sopo iki? Gak roh Nduk, dadi ibu sepeda motornya tak tuntun. Lah masa anak mau meninggal ibu ngelewati jablas kan yo ora sopan to. Ora sopan. Ya bener yo. Kan harus jejer ibu. Ora sopan terus aku mlaku ae timi sepeda motor tak tuntun sampai menuju menggok makom ngono ibu lah nggih mlaku montore ngono. Yes, gak iso ngomong nggih pemirsa. Ki pokoke nggih nek saged ngisi tidak nang omahe Martin, Bu. mak ngatini Iya, ngekeki mangan yopan. mak ngatini matur suwun nggih Mbak Indah Mas Dimas aku matur nuwun untuk sementara waktu iki aku nitip adik sik ya ibu tak riwah-riwi Dik Dewi yo sikile loro Mama Susi loro dadi kadang nek Mbak Yun ini baby oil Mbak Yun ini aku sing mlaku pemirsa golekno dadi aku alhamdulillah sing dadi sikile ngono ya adikku ben sikile kan loro aku sing riwari wis muga-muga dulur telu iki panaringan sehat panaringan rukun terus ya Allah kula nyuwun sehat nyuwun rezekine lancar ya Allah paringi panjang umur ya Allah selalu jaga kesehatan iki pemirsa nggih aku tak moto iki nduk ambek golek kethokan kuku Gak duwe. maksud ya wis buke ngenekno sik nekno rene lho tak tatane nek madhep rono betlek nduk Masa? tak gawekno konten entan ya iki lho gene Aku ayu pura Bu apa elek rupaku? Wong wedok yo ayu nek ganteng. Sak padha Mas Dimas yo ganteng Mak kan Mas intene. Intene. sik tan Ngerti ya? Iki lho. kuwi ndek ini kan dia kan pengen nyari pendol mesti kan di makmal rumah sakit ndek ini kan harus Gak oleh. ndak aku tukokno pendol ditukokno pendol lek peno gadu pengen kan ya peno gadu bareng ngono kok iki dimangsi dhewe semua eleng awakmu dhewe nang Mbak Intan piye dulur Intan ya Iya, ancen dulurku akeh pemirsa. pas sawah Heeh. ya Heeh. terus ngerti Mbak Yuna lagi anak kesayangan Allah lu yuk adek Ancen dulurku pemirsa. Heeh. udah saling udah saling Heeh. Sayang ambek aku kabeh. ayo Ibu ketok gelem pentol lah Gelem. ayo wis beklek lah Tapi kok aku urung nang sego. kuai kemam sego Kok aku pengen iwake Mas Dimas sote ora ya. iwak apa Iwake Mas Dimas ku ngono. oh ndek tan iki lho wis disa ibu iki gawa Kan iki buka maaf ya pemirsa pokoknya nggih seputar wer-weran lonceng Intan rong dino telung dino iki gak anu malah omah Intan Mbak Indah wis ora tak pikir arep rusuh arep wis ben tak umbah wisan pemirsa kalau terus tak garingkan cukupno piring kok cukup ditambahi kurmane sidik-sidik nduk sidik-sidik ayo jogi lagi sesenteni udah wis yang meneng ndak ijek gue nembah ndak ijek walah nek apa sarapan teng gitu kok teng pundi mak kilan iki kan ya. gene sinten mak Ngene Mbak Novi. oh nggih monggo ayo mak Ayo Bu. ayo sik to jarene jaluk kethokan buku ayo nggih mah Mbak Rohim. kok Mbak Rohim Mbak Nopi sudah di Mbak Rohim biar rene wes pemirsa tidak hari Jumat soalnya hari Jumat diinginkan lali ke tak anu wes hari Senin Posisi kula ora.
ngekek pipi oi lah. Lah kok koyo ibu kok. Aku iya. Walah rasanya cekot-cekot. Duh. Sing Bunda Dewi yo dikui diendeplas pemirsa. Aku sedih. Gula, Mak. Mungkin sedih aku. Sing Mbak Indah mbok nggawa gula, gak lho aku ngono. Aku ndek iki kan keng griya nggawa gula, Mak. Kok ndang oke enek moto, oke enek gula kan nembe mantuk to. Kula petakno dadak malah alhamdulillah Mbak Indah mesti mas panen gula. Dan yen iki aku sedih nak lihat iki kok ndi. Wes, Kita tambah sarapan ngene Mbak Novia. ayo ambil ibu ya. Iya, mbek mati bareng ya. Nah. Awas, Bu. Iki ndekne nek ngethoki dhewe iki sampai tekan daginge geten pemirsa aku ngesakno. Loro. Biasane iki ngertine jemuah tak kethoki. Mati nih di wifi yo. Iya iya lah tinggo Kerja. HP. Wifi nu mas tak bayar ya, Dok. Bu aku jere aku ngapa dijak buang. Ning ndi, Mak? Bu jak buang ning ndi, Oh, Mak? tau pundi, Mak? Sinten? Intan. Padahal teng Dino. Dino? Dino. Daerah pundi, Mak Tin? Jawa Timur. Jawa Timur. Pakai baju sing anu, Aduh. Oh, di Nebo kok, Bu. Tasik di Nebo. Oh, tesek juruk. Nggih. Dulure Mama. Nggih. Aku sing mbek iki ora kok. Gak apa-apa. Melak gak apa-apa ya, Bu. Saya golek sarapan. Mak Tin matur suwun, Mak Tin. Tak Melak gak langsung. apa-apa ya, Bu. Aku sesok. Oke, selamat pagi. Bu Yuni mau beli apa? Niki lem bungkus ke. Dek Dewi kali Dek Susi kula bungkus. Bu, sus ke dibungkus sus, men. Nggih, nggih. Kilo, guys. Niki lho, Mbak. Telur niki lho. Nggih. Dan bungkus ke kali nggih. Nah, tempe bakwan. Urap, Telur sama oh, nggih, nggih. urap Bu Yuni. Urap nggih. Pakai urap. Nggih. Rica-rica. Mboten nek caritan. Urap. Oh, nggih, nggih. Sakniki ikan nggih. Biasane nek Mbak Indah niku urap tapi dipisah. Ini dipisah. Malah disuting Mak garis pemirsa lagi. Mriki lho Bu, keng mriki Bu, kare pecele keng pesane ketok. Sintan makan di sini apa enggak? Pulang. Urap Bu. Nasi pecel. Intan pecel nggih, intan pecel. Pakai sayur. Pakai sayur nggih. Pakai sayur. Mak Semi. Mama napa jenengan? Pun aku gampil. Kula niku dudah kali sambel pun. Kalih pon sami nggih. Niku tak pikane ngarep. Jenengan mboten no? Nggih kula. Sampeyan nggih. Kula pengen urap, Bu. Urap niku Mak. Bose iki dhisik lho. Dibungkus mawon, Bu. Urap kalih mie ngoten. Urap kare mie. Berarti sing dua tak pisah. Nggih, sing kalih wau jan pisah. Yang bedugkan Bu kalih tempe. Urap sambelnya apa? Boten sangan di anu, boten sangan di sambel. Aku anu Mak sego jangan. Nggih, jangan. Iya. Wis Mak aja kakek Mak. Nggih pun. Nggih, Mama. Beres ya? Mboten usah Mak. Usah. Ono antok lho tambah. Tambah. Oke. Ben monak-manak. Proses sinten ya, Mak? Iya mari nyuburno niku. Balek. Loh, mari sup. Mancam. Man tambah nduk sing akeh nduk. Man tambah terus. Iya. Ya sedih longkas. Udah Mak. Niku Mama. Mboten wis. Gak usah nduk wis menang. Gak usah wis. Ya. Ya. Mangat ini dan sambal ke urapan. Apa njaluk urap apa? Betul ngertos. Biasanya mangat ini apa lah? Ndak roh.
Nggih. Nggih, betul. Oh, sambel urat. Nggih. Kalau Pak Ngatini Mas. Pak Ngatini niku lho, Pak Ngatini nek parkir. Pak parkir nggih. Wah, mantap itu lah. Mantap. Ngono ku lho sing paling ngangen iki. Nasi urat. Memang ciri khasnya di sini ki nasi pecel ya, kok ngantek. Mulane akeh dokakan asam urat. Tapi enak sama marah iki. Asam manis piring ya nek. Asam Jawa ya nek. Semua segala asam-asam. Intan sudah. Kita nang wis do. Lah Bu Yuni pun. Sampun. Kula apa? Gong lho Bu ketok. Wis. Pun, Mak. Yang ini lah gorengan naon? Niku anu kinara. Tambah satu lagi. Dan kinara Mbak Ida Mas Dimas. Oh. Mas siapa aja itu, Bu? Nah, Mbak Ida kepingannya urapan. Nasi itu sekali mboten mawon. Nasi itu sekali. Mie karo serundeng. Nek kinara mungkin mie kali serundeng ngoten mawon nggih. Kayak indok kan lho Bu, aja tempe. Nggih. Pakai sambal enggak i? Mbak Indah nggih. Nggih. Urap-urap. Yang urap. Nasi serundeng. Nasi mie serundeng nggih kali telur. Mine pedes lah, Mak. Pedes mboten Bu ya? Aja, Mak. Telur. Pedesen telur ae apa begedel? Serundeng. Serundeng, begedel kali telur. Mas Dimas biasanya apa, Mas? Pecel. Dipindah. Pisah. Nggih, pecel dipisah, enggak dipindah. Enggak dipisah. Mak Atinul sampun nggih? Sampun. Mak Atinul, Intan, Mae. Pak En mboten, Mak. Mboten usah. Mas Dimas dipisah. Nggih. Weh, enak cara ngejahit nih. Nah, gitu. Kinara, mie, kawin kering ya, sampun. Mbak Indah, Mas Dimas, Mak Ngatini, Mak Khalid. Terus kula bungkus, kula putar 2. Intan kula. Nggih. Apa nak? Sim Mas Dimas. Ini saya keluar dari Mas Dimas, saya jadi satu ya. Nggih. Sak keluarga nggih ngumpul niku. Wong nggih ngumpul ketelu yo melok ngumpul. Oh, enggak. Loh. Oh. Wis nyampe rumah nggih, pemirsa nyampe rumah Kinara. Iki sing nggone Mae mang. Mae aku Intan kabeh. Assalamualaikum. Sarapan, Mak Tin sarapan, Mak Es doyo. Niki Mak sing kelompoke jenengan mriki. Kelompoke keluargane Mak Dames nek kene. Niku. Nggih. Nggih, Mak. Wis iki sing Dik Susi mbek Dik Dewi engko tak gawani. Pun pemirsa cukup nanu, Dok. Sendok. Iya, cukup sendok bareng-bareng Mak Amir. Ngombe bareng. Nggih pun pemirsa nggih cerita hari ini ya, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan mohon yang saleh-saleh. Sing gone Mbak Indah, Mas Dimas Kinara. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.